Bakul madu, bakul sayur, bakul pitik. Pitik alas, guys. Ayam hutan. Ayam alas. Kira 11,5. 11,5 ewu. Tak gawakne sing dingi. Sik pangkat tak gawa. Engko tak tokne ya. Saya gawa ki sak lumas. Mari. Takut ya. Tak gawa sih. Jelas. Kok yebet. Ceklen tau aku pengen seneng cekel. Lah nyekle gak ngono no. Lah ya Allah. Ya Allah. Jare lara lah dicekel kene ane. Ya Allah jelas. Orang suwi kok. Mbak. Karena kamu bledek lho, Ril. Lah dicekel kene ane peli jare. Pesan ya bledek orang iki. Oke deh, mari tak selerekne dhewe. Ya. Ya Allah, piye ta rek iki? Lah iki lho kene nya. Aku alergi cekel. Mbok